Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Guru Bapak Widodo Sedoyo, kagem kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi kita kesehatan sehingga saged makempal wonten mriki. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan uri-uri kebudayaan Jawa dumateng bulan Ramadan. Kanca-kanca sedaya, minangka wulan suci Ramadan, masyarakat Jawa gadhah kathah tradisi ingkang sae lan kebak makna. Salah satunggalipun inggih menika tradisi magengan. Magengan biasanipun dipun lampahi kalian donga bersama, donga bebarengan lan sedekah panggonan kagem tangga teparo minangka wujud syukur lan persiapan mlebet bulan Ramadan. Sakliyane magengan enten juga tradisi nyadran inggih menika ziarah kubur dumateng leluhur. Tujuanipun kangge ngedongaaken para leluhur lan ngelingi bilih gesang menika namung sawetawis saengga kita kedah langkung sregep ibadah lan tumindak sae. Wonten ugi budaya resik-resik masjid lan lingkungan sadèrèngé Ramadan. Menika nggambarake bilih masyarakat Jawa boten namung nyiapke raga, nanging ugi nyiapke ati lan lingkungan supados resik lan suci nalika nindakake ibadah poso. Tradisi-tradisi menika kadah kita uri-uri lan kita lestarikaken amargi saking budaya menika kita saged sinau babagan kebersamaan, gotong royong lan rasa syukur. Minangka generasi enom kita kedah bangga lan malu lestarikake budaya Jawa ingkang selaras kalian ajaran agama. Mekanten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi kita saged nyambut bulan Ramadan kanthi ati resik lan kebak bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.